ngopo nak bengi-bengi mas? Ngopo? Nyampo nak bengi-bengi? Nyawa. Kembang wae watot. Oh iya mas, mas wonge Endro nak bawa to engko biasane ku wonge jungkir walik. Sesuatu yang tidak diinginkan, mohon maaf yang sebenarnya, karena semua itu terjadi bukan karena saya pribadi, tapi karena aqua kadaluarsa. Lahir goro-goro teh mau. Kecitan. Hei. Pacitan, cok. Ganti loh. Oke, cek. Pacitan. Hei. Ya bener lah. Sarui. Akibat kalau mau kalau dihapusin kalian Pak Sofyan. Hah? Teh dek ini. Alah teh nih aku dihapusin nih. Jadi ini teh-teh bareng jebulan ini rasanya kayak gini. Aku gimang, wah ini kono pak, ini kamar mandi kono. Kaget aku pak. Walah kamar mandi ini rung dadi kok. Wah jan aku jan kaget tenan aku. Akan pipis karo merem. Pipis karo merem. Wah langsung tak buka sak. Suaranya langsung. Ini sore kan nenek sang, sang, gitu. Langsung tak buka sek, tang, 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 ngono kok suaranya kok. Jebule tak dulu ini sore isini sang. Alah cik mending sampean ngono. Ya aku diingi, dungono wong iki lho mas. Wong iki pipis ngono toh. Iya. Aku kan dandan ini sampingnya ngono. Iya. Abane, wis, selerek ngono buka selerekan lho mas. Abane, yes ngono mas. Yes ngono. Ini apa lho mas? Apa sih di tokno lho? Sibuk tokno apa toh? Apa toh git? Si sono. Iki tau cerita karo aku kok. Piye, Mas? Jare tau tekan plafon barang. Lek nang ngopo? Panas. Mas, sing biasane sing karo jungkir walik ngono lho, Mas. Kok omong Mas Yanto tak kon nambahi. Udah.
kok biasanya jungkir walik barang yang kini dada iseng ini ngopo langsung pak nggih panas sudah udah panas sumuk ya iya loh mas panas-panas sumuk diudani es teh capek hei ini gara-gara teh mau lo marahin iya semangat banget tak wonge apa jungkir walik yang ini iki mas pripun pak ditunggu sebentar nggih. Orang maca bismillah sik kowe iki lho. Heeh, piye to Mas Hendro iki mau? Nggih. Tak dongak Pak. Kuntul ya tanduran di balang watu mak guge. Ngono Pak dongane Pak. Udah capek. Gunung oi awas eh bojone iki cek cilik wis duwe anak sisan. Biyen iki ditengisik kok Mario. Aku rong gelem nek urung disangoni Pak Lurah 50. Oh alah. Mbah Lurah, Pak Lurah. Ya Allah sakake iki lho Mas Hendro, Pak. Mbah disangoni bendang metu iki lho, Mbah. Mbah sapa to? Manggon ning ndi to sampean, Mbah? Pak Lurah namanya sinten, Pak? Pak wae aja ngadeg kok, Pak. Piye? Ojo ngadeg. Kene. Lembronku iki lembronku. Pas. Lah omong iki kesurupan lho Mas iki tak tulungi sampean ki ben tok sangu. Ngene, Pak. Kita ndang ndang diomong. Iki aku njaluk tulung karo awakmu. Piye-piye Mas ndang ngomong sampean kok gak nganti tekan sesuk ketoke. Jenengmu sapa, Mas? Mbah Paija. Mbah Paija. Iki manggone ning pring-pring
gorengan ku ya ban-bane, Mas. Aku manggone wit asem mburi kono. Oh, alah. Wek ben mari ki piye carane, Mbah? Ben metu-metu ya, Mbah. Mbah metu ya, Mbah. Aku rong gelem metu yen urung disangoni karo Pak Lurah. Oh, Pak Lurah. Ayo ayo tangi, ayo ndun njaluk. Ayo ben sampean mari. Moh. Lha iki. Kene tak kesurupan kok ngono bentuke aku malah wedi, Mas. Moh. Mbon yo. Pak. Pak Lurah. Pak Lurah. Pak Lurah. Pak Lurah Kang Budi niki Pak Lurah. Pak aku jadi umbi teh, Pak. Lah iku disangoni Pak Lurah kok sampean nyuwune ngono. Oh, disangoni tenan. Matur suwun Pak Lurah. Ayah mendem tenane kondro tekan omah ra entuk balik bojong. Pak Lurah namine sinten, Pak? Namine Pak Lurah sinten? Pak Lurah namine sinten, Pak? Pak Lurah. Mau ora gelem kenalan lho sampean. Mbok anggere wong ya nyeluk ya rah ngono kuwi. Ning Mekah tuku blewah. Aduh meneh. Pak Lurah moga-moga rezekine tambah berkah. Amin. Pak Lurah, apa meneh? Ning Mekah tuku jamur. Ya. Apa enek? Pak Lurah moga-moga panjang umur. Amin. Iya, aku matur nuwun nduk wis mbok jalukno karo Pak Lurah. Moga-moga Pak Lurah ya panjang umur. Ya 50.000 kuwi, Tok, lha liyane. Aku. Sik to. Iki omahku adoh. Iya, mamu adoh iki ngendi? Aku ki urung kenal mamu ki ngendi kok. Iki aku urung gelem metu rasane ora gosep mone. Iya, njaluk apa Mbak sampean, Mbak? Pak Heri Mulyono. Oh, lah Pak Heri. Oh iya, Pak Heri urung kok sampean nyuwun pinten biasanya langsung mari nak ono dite. Pak Heri. 100, Pak. 100, Pak. Pak Heri. Kancane berah. Cek Pak, Pak njoget cek Pak. Mbah Mijah. Mbah Mijah. Iya, piye? Aku yo jalukno, Mbah. Kowe? Iya. Kowe kena tak jalukno. Heeh. Ning siji sak. Apa, Mas? Aku kaya napas buatan, Dok. Napasku iki rasane kok ngene, Dok. Iya, engko tak wakilno karo Mbak Fitri ya, nek wonge menawa gelem. Tenan yo. Heeh, Mas. Iya, Fitri iki idol aku. Iya, Fitri. Fitri bocahe ayu lho, Mas. Iya, omahe gedangan iki to. Heeh, ning dalane elek ning. Hah? Dalane elek. Iya, pancen iki paling penak iki ora dalan menungso kok. Sing paling penak iki dalan. Mbah mari yo, Mbah. Hah? Metu yo, Mbah. Mari yo. Hah? Mah, biasanya kowe nek tak sembur aku genti mbok sembur genti. Aku wis tau ning sulur kae. Gah. Mah. Hah. MC Bento. Hah? Lah Pak Sri, Pak Heri urung metu kok. Pak Heri engko engko ditimbang di dinyuki birne. Inumane. Banyu bir. Banyu arak. Banyu teh. Thank you.
kaping gunung dudu payung. Lah apa mas? Helm. Pak Lurah, matur suwun ya Pak Lurah. Wis pokoke ya Allah. Kok jalonane ya Pak ya? 20.000 ora apa-apa ora Pak. Aja 20.000 Mas. Lah aku durung kok. Aku ya. Kita tak jalonno karo Mas Rahmang. Sopo kuwi Mas? Panas opo ndelik rek. Syukur bisa nyawa. Syukuran. Neng padi tuku tengu. Terus? Pak Heri aku njaluk sangu. Walah. Aku tuh the point no, Mas. Oh iya, neng padi tuku blewa. Iya. Pak Heri aku njaluk tambah. Ya. Iki didandutno iki, didandutno iki. Ya. Asokor bisa.